pesisir ingkang wonten ing lalaatan Kabupaten Bantul saperangan sampun Tumas abrasi lan Kilir Gumantosing wekdal abrasi kalau sampun nyelahi papan padununganipun warga menoopotine ing lahan olah tetanen. Guninganikawontenan ingkang Megatan meika salajengipun wonten setunggaling kreho saking pawiatan luhur ingkang salajengipun salajengi pun nindakenkoppio kanggeh ngawekanitumatoing abrasi ing lalatan pesisir Kabupaten Bantul kanthi mekaraken tanaman mangrove. menggajinising tanaman mangrove ingkang dipunmegaraken inggih menika mangrove sonatiia Casiois, ingkang gambil tuuh sae ing lala dan pesisir. Ing sale beting babar winih mangrove menika lumantar stek batang ingkang dipuntanem ing polibek kapapanaken ing toyo. Samang kinipun menawi winih mangrove menika sampun ageng badai dipun pindatan ma lan dumateng kadang tani ing pesisir bantul kangggih ngawekani abrasi lan angrippto ekosistem engggal. Lumantar mbabar tanaman mangrove meniko, kajab sakit biantu ngirangi abrasi lan karisaaning lingkungan, Sartoni nikelaken engeting warga masyarakat, saking wigatinipun jagi lestantuning lingkungan. Tanaman mangrove meniko nggadai mupangat ageng ngendaleni abrasi lan erosi, angripto ekosistem enggal tumrapipun biotas ganten, lan encang wigati niklaken engeting warga ing babagan jagi lestantuning lingkungan lan suko, mupangat ekonomi dhumateng warga masyarakat lumantar kidho ekowisata menopetini perikanan ganti wontenipun kupiyo menika kaajab saged paring panyengkuyung ingkang sae tumrap lingkungan lan masyarakat ing pesisir Bantul mekaten widiyanto lan reviewda asung palapuran